Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtadi wa ala alihi wa ashabihi al-ahya. Allahumma ij'alna minat tawwabin wa ij'alna minadz dzakirina lahu katsira. Allahumma inni zalamtu nafsi dzulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka al-ghafurur rahim. Amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabihi ajma'in ashabi min arba'ati sahabati Abu Bakar Umar Utsman wa Ali wa nasaba sallallahu rasulullah awliya al-muhajirin qaddasallahu wa yasra sadra wa tarshuma Muhammad wa barik lana shawlillahi wal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dumateng para alim, para satid lan ugi para ikhwan akhwat, sareng-sareng monggo langkung rumiyin ngaturaken syukur wonten mersanipun Allah ingkang paring dhateng kula panjenengan sedaya pinten-pinten kenikmatan baik zahir maupun batin, kesehatan lan ugi rezeki, khususipun ingkang paling ageng nikmat paringanipun Allah, nikmatul iman wal Islam. Mugi-mugi nyukuri kala wau perintah Gusti Allah dipun lampahi kanthi niat taat, sebab makna syukur niku hakikate wong syukur niku netepi perintah. Dados nek ngoten kempal kula panjenengan kanthi wasilah wujud syukur khidmat sekaligus dhateng guru kita nindakaken amalia bulanan ingkang termasuk paket wajib dalam pelaksanaan zikir, sebab pesan utawi wasiat kita ada istilah amalan harian, amalan bulanan, amalan tahunan. Sedaya kula wau ngladosi saged istiqomah, sebab nek boten kanthi geloberan berkah ketarik roe, sebab oleh demen lan khidmat kita diusekaken dening Allah memang istiqomah abot. Niki sing kula panjenengan syukuri iso ngrekso amalane tiap bulan, sebab niku merupakan perintah. Artine ngladosi akhiripun kita nindakaken saged istiqomah. Mugi-mugi pengajeng-ajeng tetapi khidmate kita lan sekaligus nglabeti hajate kita dipun ijabahi kanthi oleh dongane guru kula panjenengan lewat obah kala wau, kepentingan pribadi, keluarga, urusan mawon baik duniawi maupun ukhrawi dipun ijabahi Allahumma amin. Niki penting, walaupun sifatnya biasa bolak-balik diwaca, tapi
tersirat di dalam hati nurani, kadang-kadang sing dirusak dari setan mensup orang-orang tetap diterima oleh Allah. Niki mung siji, duduk amalia jago sebab tekane. Niki ilmu nomor 0. Niate, sebab nata niat itu jadi keterima nih. Sebab apa? Pesan dari hadis. Innamal a'malu binniyat. Satemene ngamal niku maksudnya dipun tampi ora niku tergantung niate. Milo awal setiap kalau aturaken wujude wong syukur wasilah khidmat niku penting. Sebab niki hakikate rohani kula panjenengan tertarik. Nek sing boten tertarik, masyaallah. Apa bae sing dadi sebab ora iso ladenane niku hawa masuk. Sinten iblis wau pesan wonten kabeh hati-hati. Lah wong belajar tauhid bagian daripada pelaksanaan din utawi agama. Niku 3 unsur kudu kumpul antara iman, Islam, ihsan. Yen pun iman atau Islam mentok ihsan pun tilar. Susah iku wujude Gusti Allah balas janjine ngamal wong mau. Niki memang sing tak omongaken Quran. Mau tak bahasa Tegal. Spesifik wau tentang niat, amalan yang hati, dudu amalan yang lisan. Yang meniku soli, niku sunnah Imam Syafi'i. Jadi yang ada sebaya kok orang niat lisane asal bener niat siati kredeg lafaldi kalimah yang ada dan dibarengi kalau takbiratul ihram niku wis netepi rukune salat. Delenge perkara remeh, tapi kula yakin kiai ini mulai orang tekan semono apa maning umur besebat ngaji bab sholat dulu tutup. Kula yakin mulai hati-hati. Niki perlu sing kula aturaken contoh wong niate ngamal. Kula gambaraken sembahyang wong niat niku wajib rukun. Jadi yang salah satu di antara rukun sembahyang niate salah penganggone kur ngomong tok jerone langkah kredeg dibarengi karo takbiratul ihram. Niki boten sah yen ora pas karo ilmune. Jadi ngajine ora kok tapi kalau gabung karo syariat maksudnya gomelin aja gila. Berpirang-pirang yen garap setan men sembahyang ora diterima gampang wis pengangguran bisa. Tapi yang berusaha iman garapannya setan berat ngoten niku cara kerjane. Jadi ngeten, yen ana wong sembahyang kowe pun guyu-guyu tok setan. Sebab apa? Ora usah nggoda, anggere wis anjero, rusake gampang takone ta sembahyang. Niki ilmu nomor 1. Niki omongan ya wae kula. Panjenengan aja tersinggung. Jadi setan guyu yang kula kentang sembahyang ngaji didi niku guyu-guyu. Primen men kula kabeh amalan boten saged tetep masuk. Niki nek nang pengajian umum ora tau disampaikan yang para dai nomor 1. Boten nate. Yang ngajine pidatone kabeh men dikeproke toleran. Sebab memang gengamane. Kaya niku wis kula yakin. Dadi metu sing lucu-lucu, sing wong men seneng, sing model kaya niku boten digoleki, niku lah pintere setan. Niki awal kula bab syukur mumpung kemutan tak singgung sebab ketingale sepele. Kaya niku sebab rambu-rambune apapun yang kita amalkan tergantung niat mulane kula ngeling. Kenapa awalnya wong syukur pengarap para keluberan niat bukan keliru. Kira-kira nek kula ngomong keliru enggak paham bilang. Lah orang enak ya
wong nyandi. Kira-kira dari sampai lillahi ta'ala boleh? Betul. Betul. Jadi namanya betul? Iya. Sebab niku tak hakoni kula. Wong berek ya. Niki kula niki bisa nenyong lu biasa kayak kowe. Perkara mana orang enak perasaan kula dari remeh jebule menentukan. Sampai-sampai aktivitas setan gara koyo niku enteng pengangguran. Sebab Qur'an wis dawuh fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Orang kan sembahyang tapi balik di akhirat mlebu neraka. Niku makna fawailul lil musallin. Niku niki maknane tapi yang dibaca panjenengan orang kenapa kok mandek kudu diwasol terus lah. Sebab beda. Mulane ngajine nek qiraah yen ben ngerti maca Quran bener. Jadi karena kula mandek kok maknane dadi mandek fawailul lil musallin wa dalam Quran mesti enten tanda nang beneran. Kudu disambung fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Yang fawailul lil musallin bukan beneran orang oleh kata teori ilmu ngaji berarti bener sing kaya apa wong sing nang awel wong sing sembahyang lha niku sing dilarang wong ilmu ngaji yen orang ngerti aturane haramnya nang itu dadine wong haram sebab dene niku maknane yen ora diteruskan kowe wong sembahyang dibalas neraka. Lah mestinya secara segi hukum wong sing mlebu neraka nglakoni mereka sing kaya apa kudune genah. Yen mandeg berarti maknane wong sembahyang bume neraka. Well, mboten kene. Mulane kudu wasol dilak terusaken. Wa wailul lil musallin alladzina nomor 10 kelakan kaya guru kiroah hotel maksudnya kula ngelingna emen aja ngremehna ilmu nawe dadi neraka wel Gusti Allah dawuh nggo wong sing sembahyang kaya apa alladzina hum an salatihim sahun mandeg ya kowe wong sing oleh sembahyang sahur maknanya dolanan bermain-main. Para ulama standar wong sing sahur cara syariat baik telu awake kita niku batalna. Contoh ana wong sembahyang ana ulur nganti pindho-pindho batal niku. Telung obahan bangsa awake kita waktu lagi sholat. Bon. Tapi tak mriki nek wong ningali ilmu ning agama wajib oleh wong sembahyang orang memfisik tok sebab sing batalna dene salate wau sebab dene ora terima ngelanggar rusak sembahyang sebab obahe anggota telung obahan. Lah saya pikir artinya anteng sing dolanan jerone jare sampean bakal beli sembahyang batal boten batal sing batal ganjarane beda yang batal sembahyangnya berarti kudu baleni yang sembahyang niku ora rusak tegese sang nopo irata kesan sembahyang tapi ora oleh upah wis nyambung beli niki ayo kowe sebab ning di orang ngaji rombongan tapi enggak bab niki boten paham. Mulane sembahyang sampai mati. Ningali dan kalau ningali wong sembahyang niku Jumat kan berbatal. Pas kula nyawang sing jaga aduh sembahyang kaya sing kaya begitu ngaji. Niku rusak zaman sakit pun bayo niku atuh balik.
dadine wau wis ora apa-apa gare sembahyang balik bener mau ngerti kan. Ngerusake sing dirusakne. Sebab apa? Sebab oleh jasate bener tapi rohe sing ora. Apa sih dari ketentuan batasan yang roh kudu madhep pada Allah Quran. Sebab pelaksanaan wong salat termasuk dawuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah gawe manusia kejaba beribadah. Bentuknya contoh wow sing sehari-hari kita ningali sembahyang. Lah iki termasuk mekanik lentai kuduane Gusti Allah gawe manusia niku beribadah termasuk sembahyang liyane pirang-pirang. Lah niki setan ketika ada orang sudah melaksanakan lakone susah dirusak pinter ngaji bab masalah sholat. Lah primen ngerti supaya terus men orang oleh ganjaran dan ini sing dicerniku. Lah niki sing oleh kaya niku bangsa jeroan ilmu jare Sultanul Aulia namine ilmu batin sebab sing dibahas tetap nenak khusus ilmu bab masalah rembuking ati niku. Nah pun balik ning segi materi pokok syukur sing kula aturaken mau sebab dadine perlu wasilah iya. Dadi yen kula ngomong kaya niku kula ngakoni iya ya mau kan boten terpikir kula niku sing tak lakoni wong lakoni ibadah sawise belajar ilmu ini tapi bab sing koyo niku kok anyar tekan biyen-biyen mlingate pur teoritis teorine dipaham apa ikhlas apa sih ikhlas ya lillahi ta'ala wis bisa lillahi ta'ala saiki kula takon ora wong dhewe yang terjemahan kok ikhlas wajib wa ma umiru illa liya'budu wa mukhlishina lahu-din. Spesifik ayat ini isun Allah pertama disuruh kejaba oleh ibadat ikhlas. Ikhlas itu sejenis roho kaya amalan jasad itu. Ikhlas bergonean hati. Spesifik bisa kalau mau lihat budut bentuk aturan ilmu syariat disiplin ilmunya untuk tentang syariat. Tapi tentang masalah ikhlas orang mu materi ini anak ikhlas lillah penerjemahan prakteknya sulit. Lagi setan lewat ini ngerusakin. Nah, primer mengerti nyong ikhlas kalau orang dan ini si kula panjenengan sering kadang-kadang ngomongnya soalnya nyong kasih penting lapor diterima apa orang urusan Allah gue. Setan ngomong itu sehingga menjadikan suatu pedoman pokoknya nah, sehingga apa bisa diketahui oleh nyong ikhlas orang diweruhi dinateni dipahami dari wong sing lakoni wong ajine mau mandhap bab ikhlas tak delone ora dilakoni apa sih delone ihsan. Ihsan niku bagus wong arane muksin. Panjenengan sing nate maca sing jenenge malaikat Jibril pertama soal dhateng Kanjeng Nabi. Takon perkara telu mauwal iman, mauwal Islam, mauwal ihsan. Perkara telu sing ditakokna malaikat Jibril. Dijawab dari malaikat Jibril, lah sapa kana sing takok? Kan dene takok dijawab ya. Iman arkanul iman 6 niku wae rukune Islam 5 lah ketika ditanya napa niku ihsan malaikat Jibril dawuh sing jenenge ihsan antara Buddha yen tak ana sapa sira ngibadane wa maring Allah kana kata Allah kaya-kaya ana sapa sira mirsani roh kaya niku karena kata roh dan ini berroh nak bab hadis ini si dimaksud berroh apa wujudnya itu kudu ngaji mana sebabnya karena ngomong anak curna agama bisa kok mana berroh Gusti Allah kaya apa wong saya tak bisa
sebab kitab manakib kajian saya ditekanin setan ngerti oh setan dan nyoba takut ya setan tekanin sampai nanti ditekanin setan boleh kalian lah strategi ini kalau gambaran jelas pentingnya perkara oleh bangsa syariat monggo kudu difahami boleh diamalkan tapi orang kalah ketinggalan wajibnya oleh sebab diremen anjok bener yang oleh sejarah amalia niku masih diperlukan niki wis lana waktu bersemayam lah besok dah tua orang bisa kaya niku lah kalau memang tak pikir-pikir pengalaman dakwah teori wong dakwah ya nak masih bersewok lo kenal kalau takut bisa dijaga sih bisa pun lah sampai berarti bimbing desa tidak tahu bisa tidak tahu dasar tidak tahu ini masih besi karena itu berhasil dongeng kan itu udah dapatnya dia pemilih apa sudah berhasil malah ngaji dia cekek dan situ primen agar uang metode dakwahnya dimiliki ilmunya wah tenang tidak ada masalah anak orang senang anak orang masjid senang uang anak orang gawe mahasiswa desa Katolik sing diatur niku dalam boleh ta'addudul Jumat lah niki kenaturan nang ilmu fikih majine mung separo tok kadang-kadang jengkel nang doa padahal masih ora sembahyang Jumat memang si bener niku gawe masjid yen mau gawe musala kaya niku musala ta wong kedok sampeyan bapak kapal musala les mesti boleh enggak ada apa pasti kalau memisah mana anak masjid misal masjid takkan jawab apa ya zaman kuna model tajuk niki pengertian bahasa sehari-hari orang didasari ilmu ini orang ilmiah tapi bisa melanda sing dan ini bisa jadi menyesatkan sebab orang pahami mulai kalau aku akan mengenai ikut kerana syukur mau muncul wajib sing kula panjenengan syukuri amalia rupa amalan kita sing niku merupakan paket perintah guru mulane pengarep-arep dipanggil kula panjenengan dina wong ini saat ini dolera kumpul kaya ini dan malah dia banyak santai kan kaya niku lha niki kok diusekna niki tetap mriki dudu karepe sapa-sapa asal makan niatnya bener niki ketarik setrumnya anak karo guru sebab guru roe walaupun pun seda itu setrum selalu mengalir mungkin sampai kiai orang bener metu krungu koyo niku sebab apa sebab anak ikatan bundelan koyo niku bundelan itu si bundeli Allah si dimaksud bundelan antara si mursyid karo murid ketika ditalkin itu dibundeli tek lah niki namine wong murid duwe guru sebab syarat nang repot telu mursyid murid aurat niku jadi orang ini kena ngomong lah nyokang duduk kiai melu repot niki penyesatan setan niku suarane ngoten sebabnya apa? Hadis yang dimaksud ihsan niku mengandung faktor-faktor batasan antara wong diterima apa ora sebab ngerti ilmune ngerti boleh dilakoni kaya niku yen teoritis ngerti kok bisa tapi nglakonane sing angel sebab terakhir program setan men aja nganti oleh wong mau diterima amalia mau wis program yang bisa konseling dia berkor syirik angel ya wes sampai dapat terima mulai kanjeng Nabi hari doa ya Allah Gusti mugi-mugi umat yang belum dapat surga kabeh iya dikabul tapi berarti orang berarti romanen keluar awet balik nanti umurnya pira orang diladar orang pasti diladar dihisab lagi itu kan untungnya gue ditimbang
Yen timbangan mau bobote luwih adep, lagi berarti anak wong mlebu swarga tapi karena anak alane ki wong dihukum dingin, lagi anak umat Kanjeng Nabi disiksa. Anak tapi akhirnya mlebu swarga. Siapa yang selamanya di neraka? Setan karo batine. Kira-kira pun betul. Pun paham betul. Lah sing gambarane nek kula panjenengan niku wau dadi umat Kanjeng Nabi diakoni tapi disiksa dingin, kira-kira pripun ya? Endah. Rasa. Lah ngrasakno siksa neraka be ora pinter lah sing keprimen sampai wedi. Oh sanate wedi bayangane si ati, kowe wedi nemen neraka. Ya terang-terang wae kan. Niki bisa ketemu rasa kaya niku panjenengan yen jerone anak ati tauhid. Yen anak tauhid cara kitabe wong ketika hilang daripada semua penyakit hati, niki teorine sing Kanjeng Nabi. Sebabnya apa? Teori Kanjeng Nabi, ukuran wong sing kaya niku dipahami ketika muncul keyakinan yang benar di dalam hati. Quran dawuh ketika Kanjeng Nabi hijrah tahun kedua sawise hijrah di Madinah oleh 2 tahun ayat Quran turun. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sing artine ayat niki ngelingna ing Kanjeng Nabi ana siji rombongan pimpinane Abdullah bin Ubay. Matur, ya Rasulullah kula niki wong mukmin. Quran medhun wahyu sehingga mereka Jibril ngelingkan wong iye. Ora jawa ngomongane nyamiman. Ya niku. Dadi wong rombongan sing ning Kanjeng Nabi sowan dipimpin Abdullah bin Ubay baru dirasakan ngerti Kanjeng Nabi sakit. Maune iki ora ngerti wong ayat iki wis nang Madinah. Yen kaya kowe ana wong kaya Abdullah yen aku iman jerone langka. Siapa dia ya? Kanjeng Nabi pikir diterangna iman karo Islam beda. Iman itu akidah, disiplin ilmu tauhid, keyakinan kudu netepi telu. Iman siji af'alu bil arkan, ngelakoni bangsa penggawe fisik, sholat dan sebagainya. Nomor loro iqraru bil lisan, ngucap. Dadi cara Kiai Said, wong ngucap syahadat, kowe ora mung cukup mulane nang buku-buku. Kowe menerjemahkan ngisore syahadat. Saya bersaksi tidak ada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Kowe salah menurut Kiai Said. Dadi di sana kowe tak terjemahan Quran ini saya bersaksi. Niku boten kene sebab perkara telu bisa diweruhi dening wong sing maca. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah kecuali Allah. Kapan istilah bersaksi perlu sing disaksikan? Wong nakseni anane Allah wis saking oleh sifate kaya contoh ana wong awam kon ngandel marang Allah ngandel bisa ngandel dasare anane langit bumi. Orang mungkin langit anak dewek oleh tukang batu apa tukang kayu kumpulna insinyur pun gawe langit ora pinter. Niki wong dalili Gusti Allah dadi pangeran sesembahane anak wujude Allah ing dalem wujude anane kowe anane gaweane Allah. Lah niki arane wong ilmu. Ki wong awam harus dalil akli ngandel. Dalil akli ku dalil Quran. Ya. Jadi nek wong mandel maring Allah pangeran surah Al-Ikhlas kul ngucap sira Muhammad huwa utawiku pangeran Allahu Allah. Jadi si biasanya pangeran ya Allah. Apa? Zat. Gusti Allah mempunyai unsur yang disebut sifat af'al dan dzati. Sempurna perkara telunan Gusti Allah sing dimiliki, tapi yang makhluk orang. Dan sifat-sifat yang dimiliki oleh Allah nikulah sing saiki kula pandang go ngenal maring anane Allah lan wujude. Dalil akal yang pantakon sampean geger-gerangan bertahun-tahun beliau takon.
Sing nuntut sapa yo? Geger. Lah yo takon. Kalau nuntut kena nuntut. Ayo yo takon. Ngandel nuntut beli. Ngandel. Wis tau nuntut? Dereng. Durung tak ngandel. Mambune. Dalile apa? Mambune. Mambune sebab setan gesek. Wong ngerti kentut ambune beda karo gorengan gesek. Oke gesek aja boleh pilek. Kaya kowe gesek ki mentut to. Beda-beda nek ambune sifatnya gorengan iwak karo ambune kan. Niki kula ngomong lagi gambar ilmu. Maham nang ilmu lagi sing arane wong tauhid kula idak genah wong awak kaya kula dadi nek jreng-jreng koyo niki menyambung terlalu berkurang sampai masih selawes S2 yang banyak sejen ngomongnya kita mau aspirasi S1 SLTK udah tutup ya ngomong penyung natal lah niku lu saya buktikan dulu niku nek wis koyo niku nek kula panjenengan ngandel ning Gusti Allah wong awam harus sadare Al-Qur'an bisa monggo wong ahli tauhid sing wong awam. Wong sing khusus beda kudu ngerti Qur'ane, lagi ora usah ngerti Qur'an ora apa. Ngandel ana Allah sebab ana langit bumi. Wong langit bumi. Lah iya langit bumi mesti asika, kalau kan bukan batu. Orang niku gambarane kaya niku. Nah, dadi oleh kula panjenengan ngerti tentang ihsan. Ihsan kala wau menurut Kanjeng Nabi kaandha-kata tak budaya bapak. Lah weruh nang iki tahu wau sing kula aturaken contoh. Wis nyambung kira-kira demo-demo bisa. Nah, dadi yen kula panjenengan sembahyang wong ibadah apa baik kowe kudu ngawari bahasa teori tauhid namine makrifat nang hadise angka budak kakana katawu yen kon ibadah kaya annaka. Nah nyatanya secara fisik zat orang bisa dideleng kalau Allah kaya orang bisa ngandel berwes sebab saka sifate ya iki wong larane makrifatu sifat. Ketemu niki nambah ilmu tauhid lan ilmu toreko yen ora ngaji ora bakal nyambung. Jadi yang kula panjenengan weruh apa sifate. Ayo nutut weruh apa ambune tegas. Ambune lah ya ambune tak senjen. Sampai bisa bedakan literasi beda kita terasa niku jadi nek sifat bisa untuk membuktikan kepada wujud itu maknanya anane barang sebab orang mungkin barang anak yang angka wujud lah bisa anak wujud antara lain bisa dibilang apa sebab itu dalam ajaran agama bagian Quran surat Al-Baqarah alladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wong sing siji diarani wong iman ngandel maring Allah lan dina akhirat. Alladzina yu'minuna bil ghaibi lan wong sing diarani iman ngandel barang gaib. Gaib siapa? Akal ora nyambung, ora nyanda, diarani barang gaib, pertanyaan kubur, wa siratal mustaqim, surga berapa? Kowe kabeh termasuk dawuh sing barang gaib tegese sing urung tau diberita iku kudu ngandel. Lah primen kula panjenengan dan iki setan carane iki supaya wong rusak. Sebab kalau iman iki rusak kuwi sarusak direpot-repot. Ayo niku mulane wau ngendikane Quran penting ya wong kudu iman ilmune toleh praktek ngaku iman kudu bisa. Lah ngaku iman standar iman kaya apa belum bisa batas lah ya repot. Niku wau kakannaka angka budak kakannaka fa illam taruhu lamun ta'ana sapa sira iku ora perlu memang ora perlu yen sini karena weruh wujude anane contohne. Nah mulane dibahas nang teorine weruh teng mriki weruh sifate
Lah niku la fa'ilan kalau fa'innahu yara, minimal dia merasa diawasi, dilihat oleh Allah. Niku mau kudu paham niku. Lah saiki nasi nomor loro fa'ilan tarahu fa'innahu yara. Apa perlu panjenengan ngadap sembahyang perasaan yang merasa dilihat? Ayo jujur. Merasa dilihat ini Gusti Allah boleh. Jumlah-jumlah itu mana naik dari tinggal, kan tidak dengan bos kayak kepada karo macul sing perintah macul teka tutup. Kira-kira pribe. Kita nyambung ya. Ki gambar nana wong sembahyang sing ilang rukune ora diperhatikan, macane ora korek. Ya, memang ora paham. Sing akhirnya berniki sakarpe dewek nuruti karpe gugup. Ya, karena gugup agak kepragat, akhirnya kelingannya sing orang-orang. Lah, kita primer sing dideleng apa waktu sembahyang. Niki namine wong ngaji. Yen kon gura-gura tok emang-emang. Bukan orang rungo namane, rungo namane dudu bayar kok susah. Beli kerasa nanti yang tahu mikir pimen ya terima beli badai orang tahu mikir gaya deh kemudiannya pokok ini sehingga ketika sudah proses demikian golongan dengan sadar apa sih kira-kira saya bisa ke anak atau bisa lakonik hari ini jadi orang bisa sebabnya apa balik nih hadis wow apa maksudnya Gusti Allah niku bodawu yen ana wong sing Quran ngendikane fadilan karo bodawu kanjeng Nabi yen Qur'ane mau kullam tu'minu walakin qulu aslamna ya yen Islam bener tapi yen mana iman salah sebab walamma yaqul iman fi qulubikum sebab iman boleh nang qulub hati artinya kedudukan oleh hati baik itu dua ilmu kulub niku maknane qalbun hati basara niku hati kempelan cara hadis inna fil jasadi mudghah lan niki mudghah niku disebut sebab hadis niki maksudnya hati qalb lan niki qalb nang jerone awake kita niku enten kempelan gede sing dipun sebatane Nabi Allah wa yal qalb eling-eling wis disebut hati lan niku gone tauhid nang kene yen kula gambaraken nggone tauhid nang ati iman nang ati iki enten gambar omongan tapi dudu omongan sulapan gambaran ilmu wong aku iman yen nang kene ana bunderan abang ndenge nomor 1 lagi ngingsore susu ana kempelan ati sipun sebat ala wayal qalb yen nang kene. Nah, secara ilmiah kolok niku ukuran dodoke iman. Yen mandeg ngajine ya wis nang mati ya tenang apa barang sore kaya tak pikir-pikir repot. Primen temenan kok tekan iya. Dadi salaman barang sore aku bingung ya. Lah ki wong wis mlebu ngati beli. Derek. Lah ki wilayah wong sing kaya kowe kolok kowe durung nang kolep jerone sebab yen sampai weruh kacang geledak nanti apa kacang bener lah waya wes takut seti barang takut ya siapa kowe golek kacang ente golek kacang kula ngomong di pengajian itu kira-kira menang beli dasar hukum menang mau ngene kacang tapi barang takut seti boleh bener wong ahli hukum dibahas sing bener ya wong yen mikir kulit kacang. Lah kulit kacang jero iya tapi kutune sing bener kulit kacang jero nek kacange dudu apa. Cara segi hukum kudu teliti. Tapi wis kaprah lah ana bahasa Arab sing khusus istilah. Ya, terjemahan menurut istilah. Aya kowe terjemahan menurut lughah mulanya menerjemahkan anak istilah bahasa anak istilah silian. Nah kayak gue ngajine jumhur niku paling ora S1 mbek wis krungu beturung gue
Lah yen wis koyo niku wae wujude nang ati anak imane ki ati barat kula gambaraken kaya kaca. Dadi yen muni nyok panjenengan wis tekan ati wis ati sing ngendi. Kaya niku sebab kolep niku ibarat kula gambaraken enten wilayah susunan. Dadi yen ibarat nang jerone maring ati kaya istana jare dawuh Gusti Allah ning hadis kursi. Ngendikane ngeten wonten setunggal hadis kursi fi jawfi ibni Adam nang jerone anak putu Adam menungsa niki qasron istana kaya niku. Dadi menungsa digambaraken dedek pengadeg sing kula panjenengan iki diarani kaya istana. Kaya nek qasron wa fi qasri lan ing dalam istana iku dipun sebat sadron dada lagi urute kaya kowe korban. Dadi menungsa gambaran kaya istana sing dawuh Gusti Allah ning hadis kursi. Lah kowe istana dipun sebat nang jerone qasron sadron dada. Dadi lagi nerang bab ati Gusti Allah nang hadis niki. Jerone qasron istana sadron dada wa fi sadri qalban nang jerone dada niku dipun sebat qalban ati. Lagi bareng niki sing kula terangaken bunderan niki qalban niki. Lah terus Gusti Allah ngendikan wa fi qalbi lan sakjerone ati fuad kesusunan wilayah sing digambar Allah istana ibarat ati kaya istana niku nang jerone istana ana seket gerbang pintu masuk ruang tamu kemudian ruang tengah ruang keluarga kamar. Biasanya sing nggone umat wis spesifik lah Allah kecuali pemiliknya. Lah nek ati kula gambar kaya nek rajin istana berarti wilayah niku mboten wonten sing nggone. Lah niki sinten? Wong sing jerone atine wae susunane siji oleh jerone golep anak Fuad. Berarti pinten niku pintu berapa? Ale. Kedua wa fi fuadan wa fil fuadi lan sakjerone fuad ana maning wilayah ati jerone fuad apa sarofan ruang sarof wa fi sarofi nang jerone sarof ana maning lubban lub wa fi lubbi sirron. Lah teleme balik ati wis diarani wa fi sirri ana. Lah niku keyakinan gone nang niku. Dadi yen nang kulite tok ngambiah niku bisa terjebak terus. Lah niku sing mau istilah tambah hati-hati. Dadi waktu panjenengan sing talkin karo pengasabano rasakan di dalam lubuk. Lah niki bahasa Indonesia niku oleh pikir kofi Allah tembus kepada wilayah sir. Niki sing waktu panjenengan talkin dulu ayat niki sebab sepintas gelas tok rasakan dalam hati mau kaya petok. Lah teori kitab koyo niki sing kula ngomongaken. Zikir kofi waktu sakwise panjenengan ditalkin ngoten. Begitu juga ketika zikir jalan. Niku rasane roh waktu merasakan niku kerasa niku ngoten. Jadi yang panjenengan lakonane wis netepi bener residekine anak ikhlasane gawe anak pasti robah bisur ati cepat. Apa wujudnya? Nabi nenek wong oleh dikira bener jare kok dadi muncul muayyan bi qalbi bi dzikri. Urip dadi ati barang kaya boklam. Boklam bae ana sing 5 watt, ana 10, ana 12, ana sing 50, ana sing 100. Lah kira-kira sing padange nemen wae sing ora ana hijab atine ngundrawang makrifat ning Allah. Terbuka dengan baca niku nambah samlot dzikri. Lah betik wae wong zikir apa telu ulumul diniyati ilmu laduni. Allah nanti dia yang memberi. Cara ilmu hikmah kok kepengin duwe ilmu laduni anak
amaliyah amal-amalan. Di puasanya apa? Engkau cerdas, tapi cerdasin bimbing Allah mulai dunia ini. Lah, bagi orang sebetulnya niku nek wis talqin toreko bisa menemu diri. Sebab ketika orang ditalqin diisi, ibaratnya niku lah kalau panjenengan tauhid iman kaya strom, kaya listrik, niku metu nyala, nyala muruk. Wong memang kita pekoyone iman kan nur cahaya nur iman cahayanya iman nyala. Ketika orang tidak ada imannya itu namanya mautun qalb, matinya hati. Sebab peteng gelap dia itu. Mulai jangan kegelapan jangan mauludan. Kiai ini dari neraka kayak gue waktu zaman ayam Nabi lahir. Ya zaman kegelapan. Apa gelap tauhid, gelap keyakinan, hatinya gelap. Berkasihan tauhid lah. Ketika orang berzikir ditalqin, ketika ditalqin niku diisi setrum, sing isi mursyid. Niki dadine wong mau diikat sebab diisi dengan mursyid. Lah praktek ngisi rahasiane anak. Sejen yen ngisine bangsane wong sing ahli hikmah. Ya anak bocah di melu sholawatan diisi dening gurune. Ya, lagi beda orang kaya kue, sejen, orang sejen maning, orang pada. Ya, ditalqin orang diisi kayak pengertian wong sing paham kayak sholawat diisi, anak maning sing nganggo model kebatan yang diisi di gurune. Ya, sampai tahu perlu anak sibuk bisa ngaku, sibuk bisa ngaku diisi bisa, ayo itu. Bisa kan? Si pelaku sabar, si pelaku anak makhluk tapi sampai diweruh. Jadi roh pelukune jismun latif, makhluk tapi halus, susah dilihat. Tapi ngomong sing roh ya sing weruh mana? Mulane kula takon yen panjenengan sejenis niku yen belajar oleh zikir wis bener oleh tekan wilayah sir tauhid. Mulane kula saja roh itu hidup. Jadi ibarat ikatannya murid mengawasi pada muridnya. Kalau gambarakan koyo niku. Sebab ada sinyal. Cara kalau gambarakan listrik, nikulah sinyal yang listrik nantekan jemput sing Suralaya ban. Sampai kana. Kita pusatnya siapa? Setrum kita Rasul. Jadi semua pusat setrum yang dimiliki kita itu oleh Rasul. Ketika nur cahayanya masuk ditalqin itu sudah ada diisi dengan tauhid. Nah, mulane wau tetap ada ikatan sebab ketika diisi ditalqin itulah diikat. Mulane syaratnya wong sing oleh ditalqin niku wau kudu sing ahli arifin billah, kecuali saya pun sahih madunun saya bener wis kaya niku entuk izin keterangan dia diizinkan untuk mengajarkan talqin dzikir itu ada. Yen wis anak tiang niku wau arif dudu arif itu ruh arif bahasa Arab, artinya orang yang tahu ruhnya tentang Allah. Lah dia punya roh pisah karo jasade weruh sing nang alam dunya niku ngoten putih. Mulane ngaji orang ngerti ilmunya tapi kadang-kadang nyala-nyala wong. Lah niki terjadi saya. Niku yen wis ngerti koyo niku wujude arifin billah, lah niki baru aya mau wong sing arif tentang entut. Dadi nek ngerti ki mulai mambuntut ki wong arif. Arif marekan entut kayak gue. Tapi ada orang arif yang ngerti entut wong pinter. Niku lah niki ma'rifat tapi sing di ma'rifat mari wow apa-apa dari sifatnya. Yen wong arifin bilang cerita lah ke wilayah wong ahli ma'rifat roh seluruhnya tubuh kita. Tapi tingkat awal menurut Quran sing jenenge iman ditanam di dalam saya perhatikan. Mulanya yang ditarget pertama di sini.
diisi. Lah pengisian oleh mursyid masuk ke wilayah sir sebab hadis kucine kalau wa fi sirri ana. Mulane waktu ditakdir rasakan ketika ada kalimat thayyibah yang dimasukkan dan kalimat ismul dzat niku dilebokna mari wong mau niku wong ditandur gambarane Quran kasajarotin kaya wetan. Jadi kalimat thayyibah niku disebut nang Quran alam taro kaifa darallahu mathalan kalimatan thayyibatan kasajarotin thayyibatin kaya wetan sing werempel berarti iman metu wae iya. Apa? Nah, Quran ketika tauhid sudah masuk wilayah sir asluha sapi ngoyot dan ini ngoyot ini tertanam di dalam sir. Lagi nanti keluarkan tanaman meluarkan buah lagi tergantung wene bela ora imane nang di apa wis tekan sir. Yo kepengen ngerasakna iman sing supaya kowe rebel masukkan wilayahnya tauhid sampai kepada wilayah wa fi syari'ana. Kowe mulane aja mau nyong wis lakoni ngaji dadi ngomong wis lakoni tapi bener li. Anggap aja bener roba sikap wa tabattul sifati min ar-radai otomatis penyakit hati hilang. Diganti wa tahallat min al-fadail Allah nilang nas penyakit yang hati diganti perkara liya apa fadail keutamaan nablem sing lebokna Allah lah niki pun sebab namine wa ulumuddin ya dikirim niki wa melbone kaya korute dadi ora sak bingung lho dadi ngaji dadi ora keder yen wis dikirim dening Allah sebab anak imane dari apa bae telu siji tauhid wis ditanam nang kene muncul sinare tambah padang tergantung voltasene imane wis masuk kepada wilayah siapa dulu sebab ketika ciri-cirinya tauhid itu di wilayah kolab itu tidak stabil mungkin esok meneman nang Tegal iman ya bayar iya tapi nang Jakarta biasa ninggal. Lagi antara iman di Jakarta kalau nang Tegal saja sebab kondisinya belum stabil. Lagi beneran nang kolep. Yang wis masuk mari wilayah tauhid tekan apa fuad lagi mending. Di mana orang yang lokasi tauhid sampai ke fuad ciri-cirinya mau jujur. Mulane ada panjenengan wis wilayah nang ilmu toreko niku lha kudu ngerti kenyo ngajo ngendi ya jujur ana ora ya. Modal. Lah yen wis tauhid la ilaha anak keyakinan marang Gusti Allah wis masuk kepada wilayah saho lha wong mesra. Ni Gusti Allah kaya sampean demen maring duit ayo. Saiki dikoreksi. Sampean maring Gusti Allah bareng duit demen nyong apa? Boten lagi singgung ilmu sebab dari yang bener baik sih ya salah ilmu sing ngerti orang belum nuduna si bodoh ngomong orang dewan merugiai dia sih lah besok dituntut jadi nek wong terasakna iman wisanjo ngendi mulane cara Imam Syafi'i makomen dikirkan sehingga jadi menunjukkan tingkatan oleh hawa nafsu merusakkan setan ke nang tingkat apa mulai wilayah yang dalam makrifat enten malih tauhid wis tekan ngendi ngomong awam kowe oleh ngandel maring Allah anak wilayah makrifat atau hawa sing oleh godha nang tingkat alamul mulki wilayah roh nang wilayah mulki akal lagi wong manggoda terus burung tembus ning wilayah alam tauhid. Dadi orang mlebu makanya orang. Lah niki wilayah maring roh wong mau tauhid nang wilayah alamul mulki sing diweruhi tok sing diandel. Yen wis tembus ana setitik-titik maring perkara sing hoke, lah yen wong wis tekan fuad wujude jujur. Ku apa? Jaman saiki kok jujur. Tiga orang jujur belur kita amel buat dalil kaya menentang mari dawuh Gusti Allah Quran
Kaya niku. Yen wis imane mlebu ning wilayah fuad sawo ke wong demene maring Allah, cinta namanya, demen hub. Mulane ketika akan dikir dibacakan dulu ilahi anta maksudi. Sejane dikir di Allah dibenerna dikir. Wis niki oleh dikir kita. Yen wis sejane maring Allah bener tanda nomor loro mari doa. Wong arep rido panjenengan rido swarga, jenengan rido wis sugih. Nyong pantakon, sukandi jaluk sugih ora sugih-sugih, jaluk rido orang-orang jaluk sugih nyong tapi diwen sugih sampai milih ndi. Rido. Kepengin terus tapi ora lakon-lakon, ora tau kepengin tapi lakon sukandi. Kenyong kapon karo Mas Repe. Kemudian lagi bujang ngerti pan karo warung sirup beli. Orang ada rencana. Sebab hari ini besok itu Allah yang memiliki. Lah orang tahu gambar-gambaran. Lah tapi kula panjenengan kok dadi menungsa sing dikaya kowe kena kaya wong tua duwe anak cilik bayi. Sampai nang ngendulang bayi, tahu ngomong dulang Bu, tahu ngomong itu. Betul. Bahasanya gitu. Nangis dok, oh iya, jujuli susu mau. Oke, berarti anak sing gatel demek. Oh iya, ibunya feeling anak. Engkau sampai dari bayi, nyong pantakon, dari wong tua orang tahu oleh duit, dari bayi dipecingi terus milih. Anak bayi mecingi sampean. Di sing dipecingi ning batu siapa? Bayi nih. Fotonya oh ya. Mulanya sih bener sampai dari foto bayi dipecingan terus. Lah saiki ora dadi wong tua silakan tapi sing mencingi Allah. Kuwi ilmune nang torekot ilmune koyo ngene. Lah sak jero pecingan makhluk besi butuh nyok patakon sapa sing muni suki. Apa wong suki berarti ora butuh masih butuh duit yo sampe nek kepengin maneh. Ya ora ngarep kok. Sing wong arane suki ya wis ora butuh kaya Allah, wis suki ora butuh apa-apa. Lah kaya yo wis butuh manis suki bre. Al-fakir wong sing selalu ngarep-arep kaya niku. Nah, dadi kalau tebusakan wilayah kikir kita sehingga disebab bonuduna tingkat makom imane asal usulnya oleh dikir yang dikira wis muga klasifikasinya nggo kelas iman muda. Nah, cinta jadi wong sing tauhid dikira wis mlebu wilayah ruangan sahabo cinta lah yang wis mesra wilayah cinta naik mesra beda. Cinta kan mesti ada alasan apa sih bangire nyong demene primer matane apa kasape berarti ada satu faktor sing nerangna dan nyambung dudu poro ngarane poro wes tapi yen wong mesra ora kang itu nyong takon bukti ben wis foto beli wes dereng sing wis foto nyong pantakon kira-kira bojone ayu ndi karo saiki ayunya iya iya jujur bener mboten koyo nggih lagi disenengi bujang karo perawan ndelenge ayune wis umum bae lah gampang ditangkap lah kowe karo saiki apik endi iya bener termasuk kula tapi saiki melase anak karo cintane akeh ndi. Nah, niku mesra niku kaya niku ayune ilang tapi anane melas. Nyok pantakon cinta wis langka. Wong wis ilang nome sih. Kowe maring apa ya kaya kowe. Mulane kula kangen takon. Mesra boleh durung cinta sih. Jawabe pribe sangat cinta. Cintane sapira karo di sejuta cinta di nyong takon aja kira-kira mau nyong cinta mau kelangan duit sejuta geger kelangan Gusti Allah tinggal sembahyang orang geger lah berarti lah andi kayak gue pune mulanya kudu ngaji ku magul bener bae rusak imannya
ngoten. Mestinya beda, bukan rusak imannya wedi. Sebab apa? Niku kabeh nang Quran 30 juz ana ngrembug masalah kowe. Lah pol wau nang manake disinggung. Kanjeng Syekh wis nglakoni makome wis ora kaya kita. Mulane wau teng Qur'ane wilayah wong sing kaya Kanjeng Syekh nang Quran ana inna auliya Allah ana auliya. Lah cirine ben pun alaihi wa ora tau susah. Ora tau wedi, lah sampean sing susah pelinggal dina. Ora alhamdulillah wis kaya Kanjeng Syekh. Wedi sih? Ora ya wis kaya Kanjeng Syekh. Kira-kira sampean dalem duit hilang milih. Dene ora jauh. Wedi, ya kan sih ada wedi. Lho soal ngono kok. Duit wedi hilang. Engkau wis sampean ora tau wedi, ana wali. Ya, muridnya Hasan Basri. Kowe ceritane Hasan Basri lagi mlaku. Lah kowe nang tengah nang pinggiring ara-ara, anak kali wit-witan pinggiring kali. Lah kowe anak jaran dicancang, Hasan Basri mandek. Ingat lho pisane ki anak jaran nang kene sing ngendi. Degene anak sampai tanah tas. Ki anak ngawak mani barang anak sing gawa prime. Jadi Hasan Basri ngenteni sapa sing duwe bukan ilang melas ki mestine pandu madu katamu jarane macam-macam kowe ditinggal barang wis suwe wonge munggah nah dene nggih sek bisa kaya kejaran dalem iki lha sing pripun lha kok sing gawe sing sing jaga Gusti Allah temenan wong kate kaya kowe apa? Oh, panjenengan mulangan koyo. Lah yen panjenengan perlu terus ora gelem lunga bukan ana sing juput berarti Gusti Allah merintah sampean kok jaga jarane nyo. Niki wong murid Hasan Basri dididik oleh gurunya sampai semacam itu. Makomatnya di dalam zikir akidahnya nyerah nas segala-galanya ilane kena Quran wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Yang Allah sing selalu dipasrai wis aman. Lah kiye murid Hasan Basri wis kaya kowe. Lah nyoban takon. Kira-kira usah yo ngendi ninggal jalan karo tas gawan simpan di gawan lumah wis ditinggal lumah karo nguyuh. Wah, pula bermasalah itu kayak macam komik betah. Lucu-lucu, kalau nak pula guyu karawakan dewek kadang-kadang dalam macam Tarikul Aulia secara wali. Niku wis koyo niku wae proses pikir mempengaruhi kepada perbuatan. Kenapa nang manakah Kanjeng Syekh sing ngarane inten berlian. Kowe mbok makone nempel nang sandal. Lah berliane sampai nang ngendi dong? Lemari. Wah. Ya Allah, mesti sampai pengen kayak berliane kayak sandal apa no? Pengen tiru kayak Kanjeng Syekh. Berarti Kanjeng Syekh ning berlian wis ora mikiri. Sing dipikiri Allah terus. Wah, wong mas ben lempeng. Wong kandang jarane Kanjeng Syekh kan gladake cara nang groboknya kula gelem wong duwe jaran gladake ngene pre. Ayat bang maksudnya komen dadi base yang tengah nyilake bolo ari nyapone ya enak kok. Ayat kula Kanjeng Syekh gladake lempeng. Emas lempengane nganggone. Dan kira-kira lempeng emas butuh pirang lempeng ya. Cukup bukan dan jalan. Tapi nyonya juga mikir anggernya bisa beli ya kayak Kanjeng Syekh. Aja mene gladake wis sandale bae upama loro sandale inten kabeh pakure. Wis matur nuwun. Kowe duduke danan dunya kok bisa kayane ku ilmune ana. Sebab tingkatane Kanjeng Syekh wis nganggep dunya kowe pada karo telepon. Lah
emas karo telepon sampai pada beli. Ya wis sange kok nganti kapan ora bakal. Niku yang kepengen kaya kanjeng saya sampai ngukumi emas karo telepon pada ayo niku jaran pada ayo dadi wis laka bedane kowe engko kaya niki nang Quran. Jadi selalu kehidupannya maring Allah niku perjalanan kita. Nah, go kaya kowe kulo panjenengan ngoreksi awake kita. Angel men. Iya. Bener angel. Wong setane ditau lere. Yen sampean kas ditalkin karo urung ditalkin, setane beda. Begitu sampean durung talkin, setane liar grang ngampir terus. Biasa nggo sanja. Tapi begitu ditalkin lah sing biasa saja milih padunang yang dibetah ayo awane ora enak mencolot setan. Setane sampean pindah ning ndi engko ngentenae. Ya kowe ngenteni setane sampean ana wis tak urus setan sing nang awake sampean. Dereng. Ya ora ngerti. Niku begitu sampean bawa setan ngono, sampean biasanya jago ngaketek. Barang wis ditalkin gawane sunat. Ana rasa kaya keble. Biasanya cakore nanti jam 3 esuk, lha wis saiki cakore sunat. Lah niki pindah wilayah. Lah setan sing ngejak catur terus metu mental. Begitu sampean lewat, balane sampean sing biasa melek karo catur, sombong ya, lagi setane sampean sing ngomong sombong. Iya, yen sampean tau ngomong kaya kowe. Lagi setting kali barang pasti talkin. Anak sing kaya kowe barang pas talkin anak ngomong. Sombong ya saiki. Anak beli. Muga-muga apa. Niku setan nanti pindah. Siapapun orangnya pasti ngranapi kaya niku. Boten moni panjenengan tok termasuk Sultanul Aulia. Sultanul Aulia kayak kita ya. Ayatnya itu karena memang dibekali oleh orang tuanya. Ya, si cilik betau kita wis makom masuk ke wilayah Kolem, masuk ke Fuad, jujur panjenengan diwaca nama nakib. Waktu beliau umur 8 tahun akan pergi nuntut ilmu. Tinggalan warisane abahe disimpen dening umine ibune, disimpen dalam dipendem. Begitu dia umur 8 minta pamit dengan ibunya untuk curug ilmu mondok. Ki korban mondok silakan. Ki warisane bapak abahmu tak paling nakal. Nyong wasiat siji. Selama kamu nuntut ilmu cekelen jujur, lagi dicekeli dening Kanjeng Syekh. Duit 3 wong mangkat mondok nang tanggalan dibegal. Kelingan beli niki. Nggih. Barang dibegal, primen ditakoni begale. Jare kelingan. Apa? Apa? Bocah cilik yang ini budaya apa? Wantu wae mondok. Enggak apa-apa sing dikempet. Duit. Sebab kan utane bule. Angger sampai kira-kira primen. Turun lewat bebet bukan anak begal apa mana lewat begal orang Melayu. Bener beli sih? Kanjeng saya orang. Kini begal orang, begal yang terus. Biasa. Begitu ketemu ya jebule anak begal gawa apa jujur duit. Ini sing koyok niki malah kok sejen jujure Kanjeng Syekh terkabul. Wasiatnya dicekali sebab klasifikasinya kejujuran mempengaruhi kepada kehidupan rohnya. Cara mobil nilainya mesin beda. Ayah niku lah niki dijaga wasiatnya ibumu jujur dok lagi wilayah jujur keyakinan jujur sing koyo niku pengaruh nang iman wis masuk ke wilayah fuad. Mulane kula panjenengan usahakan ya sebelum masuk ke wilayah yang lain, jujur dulu tingkat pertama. Jujur dengan awake dhewe, jujur dengan wong liya, jujur maring Allah. Belajar kaya niku. Engko mulia. Bimen akhire si begal malah dadi murid.
ngomong pencolengnya bos biasa makai di anak akhirnya jadi murid TK. Mulanya murid TK yang saya kan tukang begal asalnya. Pira wong suwida. Pira orang tanggung-tanggung murid TK yang saya niku begal. Jumlah suwida. Gegawan kan yang saya melu. Nyontak melu kon bebes. Anak buat pusatnya digedile. Wis kon ngerti apa? Nyong umur samene ora tau wong bocah kok kaya kowe jujure lho nyong dadi wong umur nganti aketan taun ora tau kaya bocah nyong kalah karo wiridane apa? Wiridane wong jujur. Nah, dengan cara semacam itu panjenengan sing wis oleh liwat umure ora kaya Kanjeng Sen, ayo wis dibekali yaitu diisi dengan kalimat thayyibah ditarget. Mulanya untuk mencapai makom ora pan melarat kanggo wong jujur, ora pan dadi wong susah. Tapi prosesnya itulah dilakukan sing asale wis kaya kula panjenengan. Memang banyak halangan bener. Wong asale wis kadung siwine ya. Niki masuk kula belajar oleh zikir merupakan hal prinsip sebab menyelamatkan tauhid. Dan tinggal dina sembahyang durung mesti jaminan tauhidnya 3 waktu khotimah durung mesti. Yang ngaji ditutup, yang ngaji ora tutup, kok alamate wong sembahyang wis bener, swarga. Lah, sing kaya ngapa sembahyang digawe ning swarga? Ayo niku ngaji ditutup bener. Ayo niku. Lah, kira-kira demene kula panjenengan maring Allah ayo diusahakan ora apa-apa mboten terlambat insyaallah yen pancen bener hikmate enten ketarik jadi tindakan perbuatane kaya sing dilakoni Kanjeng Syekh sebab dari sononya saya ada turunan rohanine silsilah kita kan sampai sultanul aulia abano apa sepuh setol sama motif terus Kanjeng Syekh terus sama dadas nganti sahabat kali kajian. Kowe dadi nasab rohani silsilah guru sebab mulai dadi murid dianggap kayak anak. Yang anak nasab fisik nikulah wong tua loro. Nah, nasab rohani kita tauhid itu dari Rasul. Maka mugi-mugi Allah paling inayah ya rabbal alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.